Yo, tak tung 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 tung. So. Dadi Sun Gokong kuwi. Iya. Ah, malah ngerepotke koncone. Ora. Ah, tek ketek. Nah. Lah, es kuwi genah pilihane kuwi kacang kuwi genah senengane. Ora. Kene ning kono arep ngopo? Apa? Ah, apa kuwi? Renang. Oh, pargoy. Pargoy. Pargo karo sapa? Kok cekel lho. Midon rene yo. Gokong. Eh, kok tiba lo sekse kae. Ya wis, midune rene ndang. Gelem midune ora. Ora gelem midune tak onggahi lho. Okay.
Yo. Oh, jas. Piye? Lah kowe ora ngomong, kowe kan. Oh, lho di lho. Kowe wis kowe senengane kowe senengane. Ketake gedang. Ngene tak bukake. Kan kowe ora iso to. Kowe mau nyune napa? Kacang. Ya to? Kacang. Kan terus akeh kacang. Lah terus iki njaluk apa? Gedang. Sik mam sik, mam sik nggih. Eh klaru. Ya, gedang mau sing akeh. Ya to ge dadi ketek, ketek berbiksa bijaksana ngono lho. Nah, wis diombeni sik. Budak sik iki ketek rodok. Mangko aja kaya mangkono. Eh. Gilani, gilani to. Enak. Enak. Wis diombeni, wis mangan. Lho. Kok pola wong lanang golek kaya nggowo wedok lho. Lek nampa wong wedok ya maksel langsung dilebokke. Ngerti apa ora wong lanang kowe? Iya. Kowe kuwi lho. Wis pager enek gapite. Awak ora seger wah entek dite tok. Aku geng dikeki ya tak pargo karo kowe. Wuk. Lho ya ta. Gimana arengnya? Mik mundi, gula mik mu dewe. Gimiku, ngerti ora? Direwangi nang mana duran alene duran ora tok semene kira hebake nang. Ki saka gane sapa? Kalau boke ya. Kowe manut wonge. Matur nuwun, yo. Yo. Ki sapa meneh sing urung? Ora ana. Kowe mampu, mau kowe mlaku rene mau keblasok ora ana. Heeh, mau ke to, aku ki serloke ki lho, aku ki nganti gumbo nok. Iya toh, kudune ki nggon anu ki rene. Kudune mau kan. Terus Wasirojo kan beloke kiri. Lah terus aku metune kalen-kalen. Lah mulakno kuwi mulakno kuwi sing pinter tanggap. Ngono ki nek maca Sherlock kuwi ku sing bener. Kanan kirine utarane ki yo. Oh, malah kowe iki dampak-dampak turu sarehan mau to. Oh, aku mau yo rono nok nok. Lah kowe mau terus piye? Terus aku terus tekon karo prawan kono to pas ngarit ku jan. Terus ngono kan. Wah, tenan-tenan. Aku diroi ngene Pak anu Mister Angel iki ndino. Pak Mister Angel, Mister Sukardi kuwi kan. Iya. Angel kan ya. Ala malu. Kowe iki Kak, lho, Pak iki ngono kuwi kok. Anggere ora enak duwe langsung rene terus. Iki enak duwe we jual mahal. Sak ora-orane yo kados barang. Ayo Ding, arek yo kados. Iku nek ra nyawer yo bangeten pokoke. Yo to. Wah, peget kabeh cah. Wis, wis yo let to let. Ngombe ku yo tak entekke sik. Lho yo tak ana. Wah, matur nuwun nggih Pak, ya Allah ya. Ya Allah ya. Pisan kasne to. Rezekine. Yo yo yo. Tidak jiblok nanti kan bu. Nanti dia mau tolak. Tok gendi nggih cacak nggih ayo ya Oh,
Coba sih ya, soal orang ini yang ngono, ini soal podo karo kacang. Iya, kan belum tahu kan pengen, kayak mau video terus. Ayo. Aku rasa video ini. Bawa standar loh, no. Ajeng melahirkan, Bu. Bani langsung ke bos. Bani langsung ke bos. Bani gila, no. Atur nafas, Bu. Atur nafas. Atur nafas. Tarik nafas. Iya, iya, iya. Sedikit lagi, yo. Iya, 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 iya. Ya. Mulai tanggapan pijat, nih, yo. Allah. Terkesek, terkesek. Kita harus buka telu, ini. Harus buka sekolah. Iya, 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 iya. Ya. Iki sesepuh lho aja kaya ngono kuwi. Ketok. Ketok jane sing pengen kok. Tuletku dipotong. Jane sing pengen mau ngomong, ngene iki, "Mbak, kok aku ora ditumpake angkong ya ngono kuwi kok." Iki, ya iki ya. Juragane we gelem tumpake kowe anak buah sak dermo ora gelem. Apa ora ngerti we? Ora. Ora. Ora anu. Bar kuwi kok ndek mau Mas Waswanto ya ngomong. Sekali-sekali mbok sing mlayu udah ditumpake ngono sing mlayu. Aduh. Hey! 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 Hey!
arep barang wegah, wegah. Sorry ye. Pak Sumar. Pak Sumar pengen jare. Pengen ditumpaki. Numpak ngono, yo. Wasik. Oke. Oke. Wis. Ya saya ngono ya, isin aku. Yo. Yo, oke guys. Yo. Ayo, aduh. Oke gas, hey. Tambah dua torang gas. Pasik, pasik. Ya. Kok sini mentah, ganggu. Ayahnya ngonong kuyong. Isin, isin. Oke gas, ajeng, lagi aja ditumpak kayak gue. Pak Sumar, Pak Sumar. Pokoknya ini kira-kira oleh gue isin. Aduh, numpahin deh. Wes lonyo. Wes, yes. Nemen lagi, nemen lagi. Wes lah, orang atas saya ketok. Iki lah. Bawana dong. Lo disurung, disurung dang. Rumangsane kaya gua letong. Mak pruk ngono wae. Inumane banyu bening. Ayo Ndok, Indah. Dibacutke caping gununge. Ayo pambyawarane wis ndang ndang suwene ram ngono itu ayo. Ndak zaman hei. Yeah.
Syukur, no. Oke. Endang syukur. Sakara bisa.